Iping Dalu, selamat malam. Sepisan ketemu
mok erut iki gara-gara kene no, Cah. Tak ora ben raketane buncit kok, Sa. Rupane kuning-kuning, wis kaya Kak jeruk lemon sing iki. kok jeruk lemon. Apa iki? Kuning-kuning kaya Tak kembang kembang blimbing. blimbing. Dadi di sawang ki jan seger-seger tenan. wis berangki apa urung, Rom? Wis pol warna Langsung seksi. ngerepeng aki lho. Kaya soalnya. gitar Spanyol bagimu ning saya sithik ya iki amit tak odot kowe Oh iya sesuk. ndek kok ya marai kok. Salam rumiyin nggih. Nggih. Malah kok kebak sanget niki. Alhamdulillah. Sampai depan pual loh. Nggih. Wilujeng dalu selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh nggih. Seneng ati luar biasa. Ngarep, gurih, kiwa, tengen, full kabeh. Sayangmu. Sayangku Mas Khairul, ya Allah. Urung piye-piye aku dek wis mau panjeri le Mas. Badak rauman ya Iya Mas. betul. Siji ae gene leh. Satu kok ae iso. Mas iki sunan mesti wakil banget. Pak Jayus, Sugeng Riyadi nggih Pak nggih. Pripun sehat nggih? Alhamdulillah mugi-mugi panjang yuswa nggih Pak nggih. Amin. Kangen aku suwi gak ngrasakno apa Dik? Suwi kene Pak Jayus salah ya pokoke matur sembah nuwun nggih Pak. Dik wau kiambekan apa kali Buke? Kiambekan nggih. Pokoke tak dongak-donge terus muga-muga awet tua ya Pak ya. Wes Kok colke apa? Colke. Kuwe sing ganduli kok, Sa. Apa is? Nggih, Pak. Madu 3 Mbak Ii. Oke. Sisa nyurik-urik. Ayo mangga sekalian loh. Gagak ki. Pentak nganu bengi iki pokoke. Kowe ngopo kok ngene-ngene? Dewe tengku nek mecotot. Apa? Alah ya iya. Mari bercinta Mbak Menyo. Nggih, alhamdulillah nggih matur sembah nuwun tak sariman nggih saha Mbak Ulfa. Sampun kersane bali kula sak kanca dalam rangka acara tasyakuran. Paten doa awe kabeh iki ana apa ya, Rom ya? Kasunyatan. Oke, kok sisan ra. Ije. Sing duwe gawe gak aku kok aku dhewe nek duit lah. Padha ae. Nyah, Kasunyatan, Mas apa iki? Mas Kore Rom, malah dipanjeri kasunyatan iku pakai putih topi. yang pakai putih-putih. Mas Kore. Iki duit apa Mas Tek Aki yang ngene? Duit luar negeri ya, Mas? Nggih pokoke ingkang nyuwun lagu mangken katuran nggih sabar yen. Oke. Dongane kanggo sing duwe gawe Mbak Iin mugi-mugi pinaringan keberkahan. Amin. Sak keluarga pinaringan adem ayam tentrem, rezekine malimpah ruah. Iku wis mesti ya. Mesti to. Pinaringan kesehatan panjang yuswa sak keluarga. Nggih yuk kanca-kanca yang hadir juga dari kawasan ngendi wae iki coba. Rembang, Pati, Lasem, Juana. Pamotan. Sale, Pucak Wangi, Winong Babus. Terus kawasan Lasem. Winong. Wah, komplit Banyak sekali. Mangga aku nggih pun disangoni kali Bos Dono. Matur Nggih, suwun nggih matur mergo tembange suwun. ndek siang wis mau aturi, Nggih. pokoke seneng atine ngoten nggih. Tunggal blogos tunggal katuran iki mau sunane Pak Jayadi jane Mas lara asmara karo kangen ning ati. Mergo lara asmara mun diaturi monggo wonten kangen ning ati. Nggih. Campur sawinan rumiyin nggih. Konjuk dumateng tamu undangan ingkang lelenggihan wonten ngajeng iki sesepuh-sesepuh wonten duka sendang Suka. mumpung RHS comeback Comeback iku yo ngetok gonan kok sok. comeback iku Kuwi metu tak apane tangisi, Dek. Kartono Gak apa-apane, Rom. Nek karo mbek. wong longgong iku Walah. ya monggo konco-konco yang streaming juga selamat malam. Jas. Sewindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku ayu bebujanku ati susah mung kangen sliramu Ya bagus
rasa kangen ra bisa mari amung sira kan bisa nambani bisa sumanding ananing sisihmu yang bersari wahyu manggala iki ya WM Radio Exotic WM Lady juga kantong channel ya lagi nongol streaming sama semuanya spesial Pak JKT wonten Pekanbaru yuk asik ya goyang yuk cintamu tidak ada rasa kangen ra bisa mari amung sira maaf Pak Mang kok iso Ayo. aja semelang wangenku kira bisa layu ngerasa minggu balik Waduh, penake nggih setengah tembang wonten kangen ing ati. Spesial konjo dhumateng setamu undangan ingkang samrawuh nggih kanca-kanca Bapak Ibu kang sembayu simbah-simbahku sing nong kene kabeh ya, Cin. Nggih, spesiale Pak Jayati saking Wiron. Saking Wiron. Biasanya nek erek ngene iki lak ya mesti nili putune nili anake. Lah iki masih berdalangan mergo Pak Jayati iki lagi ngunduh sawit. Oh alah. Nang kono lho Pekanbaru. Tua beh nggih Pak nggih. Walah kekayaannya luar biasa nek ku ya, Cah. Tenan. Mas, kok aku njaluk imbah ya, Mas? Kok transfer nang Mas? Lah duitnya kok Pekanbaru ditransfer langsung nang kok, Cin. Langsung Muga-muga panennya entuk akeh ya sayang ya Pak Jayati sehat walafiat. Aja lali bulan apa Pak dhewe sono nang Wiron. Iya, pokoknya ya ya iku iku pokoknya pokok. tahun iki. Nggih, pamundutan kata sangat aku mau saking wingking nggih dapat indahnya bulan. Indahnya bulan iki Simbe. Akhir sebuah cerita. Terus iku Mang Mulyono Sastra Diraja. Malam terakhir. Oke. Sing saka ngarep Mang Mas Khairul sidane Bratasena apa Nirmala Mas Jaya?
Ya Mas, sing nyuwun kathah kok Mas ben Mbak oman Jayo kabeh. serondo kempling terus Kang Atas Masih terima kasih sunyatan. nyata Mas Adipati juga. Maju 3. Mari bercinta. Stop ya. Ya, stop dulu. Iki diatur sing dhisik ya. Manut. Ayo. Sak jam kemudian iki Mas. Apa ya? Kasunyatan ya? Ya. Lagu pamunggutan terbanyak Mas. Monggo diatur saking puncak langit juga ya. Ya, Mas Goreng, nyanyi Mas, duet mo. Mas apa? Mas apa? Mas Goreng. Mas Kore. Heeh. Kene gak timbo IA. Mbak, gak Korea kok, Ro. Nggih, monggo niki saking sendang sokop ya, Mbak. Oke. Hah? Puncak wangi ya. Nyanyi ya Mbak Indah ya. Iki lagu iki ketoke. Iya. Wis kono tunggono Mas Kore. Ono tane ora? Korea. Asik. Mbak Ufa. Menemani Mbak Puji. Gomul Fans Club. Ora gampang nampa lelakon iki. Jabar Tim. Aku wis nyoba ikhlas nanging Sama. apa tak lakoni nampa kasunyataning tresno Divan, Dekara. kowe Hidung. sumending wong liya Oke. Yang dari Jong Bacin. Lapuranen aku wis Mas Agus. sliramu nanging atiku wis tututuwekmu Gusti tansah krungu apa panjenenganmu muga kuwi enggalen tok gantiku Asik. ati durung lila kowe nyanding wong liya apa iki kasunyatan sing tak tampa betasane geman mekar ono ning ati nanging dudu aku sing duweni Yo, yo. rasa tresno kang sanyata yo mung siji kanggo sira
Lah kok kowe tok. Rasane aku action nih kurang ajar kowe. Ya Allah bocah kok Iya, semono terakhir gedene. kok. Heeh. Nggih sampun nggih Mas Koretan. Mas Gore dari Puncak Wangi. Juga Mas Adibati juga sak kanca yang dari Puncak Wangi. Iya. Lagunya kasunyatan sudah diaturi. Iki Mas Khairul sedane sing ndi Mas? Mesti Nirmala. Ndi wonge malu? Sing di Brotasena. Oh iya, Oke. jero kowe. Ya wis lah ya monggo Pak De. Oh, alah tak kira udah ngantuk jebule junior kok masih melek ya. Oh, ijeng anu iki. Juga Mbak Cantik yang tadi kasih visit makasih ya Mbak ya. Iki mesti turan DI-nya ya Allah ya Allah. Amplope apike ngono. Amplope apike ngono gak usah amplope gene terus biru kaya Mbak Ufa di awan ya. Seperti abung malah kejutan kok. Abung nang Iya. ketoke abung deh. Ya, cus mangga. Brotasena. Asik. Mas Jun. Bupati sungsung wengae ganti ati kawane datana panggih sinetyo bekas pangku kusenolo Yang dari Serengwetan sama Bapak guru mulya Bapak gunung sejati pinangge sate Ngambat dawuh guru durna Bupati sungsung wengae ganti ati kawane datana panggih sinetyo bekas bangku pusenolo senadyan kang sinawa suwa datang ada bekas
sebagai sang istri yang malam hari ini hadir di depan sana ya sayang. Iya, halo, ya. Mas. Semoga mendapatkan bermata hati lagi ya Mas ya. Lagunya iku mana? Lagunya Bratasena Kak Rom Edian kok. Oh, alatin Bratasena gimana tak kira lagunya bermata hati malah petak tengah-tengah nonton. Anake jecilek Rom kesundulan kok. Lah gini. Ben gede sithik ngono lho. Lu kancaku ndek anak Oh, cilik iya, beli-beli ya. Nggih sampun nggih wonten Bratasena. Pokoknya permintaan dari kanca-kanca yang sudah masuk coba dieling-eling mergo aku nek mau Tetap ingat ngono iki aku. Gak iso aku ora patek ngono ya. Penting sabar. Mbak Jaya, monggo katuran. Ya, tembangnya rondo kempling. Biasanya kelangenannya gitu. Apa Mas? Katanya wis tak tutup permintaannya kok. Lagunya cek akeh ora Guys? Ya isi lumayan. Iki piye iki Mas? Lagunya apa Mas? Oh pertemuan dua. Ya semoga kita dapat bertemu lagi Mas. Saking pundi niki? Oh nggih. Ya, yuk. Siapa sing gelem nyanyi? Kak nggak saya gelem mesti iki. Ya wis aku wae ya. Monggo Mas. Rondo kembleng. Serondo. Ayo goyang Calon, bro, calon, calon. goyang ayo menghibur pelanggan Waduh. Pak Jaya sing saka Solo Dadang. Kene. Triya lagu Trinogo Sari jenang ketele wale wol sing nyanyi. Wah aku wedene lho. Hei, ha, hei, ha. Wah,
sithik padha rasa. Nggih, matur sembah nuwun ugi Mbak Jayus nggih. Oh alah, ngantur tekan kene rada erek ya. Erek ya. Alhamdulillah. Oh, ape panjer, Mbah? Alhamdulillah. Ndok rezeki meneh, muga-muga suwike Pak Jayus tansah lancar usahane. Pokoke laris manis nggih, Pak nggih. Aja lali nek main cedak apa nggon ngantur kono mampirno nggon suwikene Pak Jayus sesuk digratisin lho. Gratis tenan lho ya. Kerupuk siji. Karo segone nganu kok Dik, segone gak dihitung kok Yo Dik. gak rom nek diitung darah kok bermangan engko kok so. Oke lah, karena lagunya Ojo Jing Oe-oe kita ya, kita atur sing rada kalem sik ya Mas. Ya. Indahnya bulan. Asik. Mau ya malam terakhir karo Mulyono, mbok menawa malam iki terakhir ya mbok. Kowe ape merantau ya mbok. Iya ya. Waduh. Monggo ya, cus. Kene saya Nduk, nyanyi Nduk. Iki sing nyuwun Mas Joko lho. Oh, masih kok oe-oe. Kok Mas Joko Oe-oe, Mas Joko Sambong. Masih kesambung ayo. Heeh, adike Mas Wewe. Ya oh iya. Ayo Nduk. Lah kok ngene iki kok apa? Malah HP tari-tarian ngene ndek kok so. Ya wes. Yuk Mas. Ayo. Kene sek, pesek nyanyi indahnya bulan. Aku malah diarani gendeng ya. Lu malah Gendeng tenan aku dikono. Ya Mas, indahnya bulan. oner. Asik. Nostalgia iki ya. Ayo duet nang, kowe gelem duet karo aku baranang. Gelem dong nang. Pelit. Apa? Apa? Tajak duet, tapi ra gelem kok gelem. Pelit. Bulan tak seindah. Ya apa duet karo Ani ya. Oh, iki Roma. Tiga bang itu hari loh. Manis senyummu. Bersamamu kasih ku bahagia. Ada dirimu di hati. Engkaulah cintaku, engkaulah sayangku. Tak seindah wajahmu manis manis, tak semanis senyummu. Asik, Wahyu Mandala, yang digaya. Buat lagi yang mau streaming ya, ada di luar negeri juga. Anas, makasih ulas Aku rindu belai tanganmu, aku rindu kehangatanmu. Mencintaimu, ku sayang padamu. Udin, idaman hatiku, indahnya bulan. Tak seindah wajahmu manis manis, tak semanis bersamamu kasih ku bahagia. Bersamamu kasih aku
Kini gue anggar bar lagu kok seneng. Iya, aku angker ana sing anyar seragam anyar kudu action. Mesti gue ngene to. Sapa ngerti pas aku action kok ana sing moto ngono Iya, lho. tapi kok selama iki gak tau ana ya. Ro? Ono ngono saya neng malam hari ini tidak hadir karena piye ya jenenge lagi rame-ramene awak dhewe lak kanca-kanca seni juga do main kabeh gitu loh Iya. saya. Dadi wartawan iki bingung ngarep nonton nang Bingung ndi. sing cedak sik ya. Apa meneh sesuk ki awak dhewe malah waduh meneh ya iki kanca-kanca iki mesti ya berhalangan hadir. Kalau mau hadir boleh maro ning markas dicawisi bis. Iku bisa nggo pemain Oh, Dik. iya. Nek bisa kanggo penonton gak Gak ono ya, Ning ndi to waduh. sesuk? Demak. Apa demek? Ya tak demek-demek malah lho. Ya wes lah idenya bulan sama nggih Mas Joko nggih. Ning di Mang ya. Mas Mas. Joko, jangan nostalgia yang tidak-tidak ya Mas Joko Iya. ya. Ya, monggo kita bermulai-mulai bersama lagu yang Ojajing Oh jadi Owe. owe asik. Ada malam terakhir ya Mas. Heeh. Maksudnya iki malam terakhir nang Sendang Soko mergo sesuk awak dhewe wis nimbal adem. Demak. Iki ya awak dhewe ya piye ya rada piye ngono mergo dek sore wis ana ndang dutane. Oh, betul. Iki menyesuaikan waktu sesuk ya nimbali adem. Heeh. Yo, monggo. Malam terakhir. Mbak Blundi. Malam ini malam terakhir bagi kita untuk mencurahkan rasa rindu di dada. Esok aku akan pergi lama kembali. Ku Mas Agus. harapkan agar engkau Yang dari kawasan Wetan. sabar menanti. Wahyu Manggala. Mantap. Aduh, baru. Asik.
Makanya kok kleru wong iki mang. Lah ya ora apa-apa, kleru ana lumrahe wong saiki tangga ngarep omah kok. Ya padha berarti ya Jin ya. Aku gak iso bedakne di antara mereka berdua iki berarti. Oke sudah ya Mul, lagunya Mul juga buat spesial yang ada di belakang tadi permintaannya malam Iya. terakhir juga. Oh iya terima kasih buat bunga-bunganya. Iya.